Nduk, arep nang ndi? Kene lho tak omongi. Napa to, Bu? Ajeng medal tumbas takjil niku lho. Ini lho lungguh kene. Enten napa? Awakmu gak yo ngerti to, nggon sing nggih nyewa HP ngono kae. HP iPhone. Walah, nyewa iPhone. Damel napa to, Bu? Arep tak nggih sok bodo wi lho, Nduk. Karepku aku arep nyewa iPhone ben anu kan engko besanku sing saka Jakarta ke teko wong kota. Lah aku yo mau kalah, aku isin lek HP-ne welek ngono. Karepku aku arep nyewa ngono. Ngerti gak awakmu? Lah sampean ki napa gadah hartane kok aja nyewa? Ya enak iki, Nduk. Saiki, tapi engko yo imbuhna. Yo, mengke tak golekne info, Bu. Ya wis ngono ae, awakmu lek arep metu wae. Engko penting ndang info ya, secepatnya. Oke. Nggih pun kula tak pados tak jerien no. Iki mesti tularan bolo nih kalau iPhone barang tuwek yang gaya. Apa yo sing mbok gawa kuwi yo? Iki ndawakne aku apa kok sak kruweset ngono? Iki lho yu, aku ki arep teko awakmu, njaluk pendapatmu. Iki kan klambiku sok bodo. Menurutmu lah klambiku ki apik apa ora? Wow. Lho yu, deloken yu mewah sekali yu. Menurutmu apik ora yu? Sandale iki lho yu. Cocok apa ora menurutmu sandale? Ini ki. Sandal jinjit ngene iki lho yu. Menurutmu apik apa ora? Klambine wabang terus sandal jinjitan. Apik ora menurutmu yu? Bayuh klambimu yu. Masalah koyo ngono kuwi modele. Bling-bling koyo ngono yu, gek gudi. Ku gek ya dress gamis sing apik kae to yu. Biyo sandalan jinjit barang. Ya Allah yu, aku ki yo kudu guyu apa mesakne karo awakmu ki. Masa awakmu ki ora sadar to yu. Awake dhewe ki lho, dalane koyo ngono lar nganggo klambi koyo ngono sandale jinjit. Sok bodo iso-iso iki ora silaturahmi malah dlungup ning dalan kono ning jeglungan. Wah, nyutok kae. Lah iya to, dalan iso koyo ngene to, banyu tok jeglungan tok. Ndek inginane lho wis tukul pari koyo ngene. Saiki lah kok ganti tukul gedang to yo bangetan dalan kok koyo ngene. Yu, kowe iki ditekoni ngono ki ora ngowahi pendapat apik kok malah aku mbok dongakno mbok sedak-sedakno kejeglong dalan ngarepku piye. Asline awakmu iri to aku duwe klambi apik ngene, duwe sandal jinjit ngene iki. Nah, lek iri omonge lho Yu kok. Ya wis aku arep balik. Ya wis ndang balik, hati-hati engko lek kejeglong ning dalan kono. Yalah, wong dikandani dibenerne kok malah jarine iri. Ya sapa sing iri? Loh, kok wis mulai wae yo ndek apa nang teko? Iya, aku lagi teko ndek mengisuk yo. Usel yo aku yo perjalanan. Aku mung diterni anakku lanang numpak mobil. Walah, diterni anakmu lanang. Yo, kowe duwe simpenan apa ora? Iki lho aku lagi butuh. Lah arep kok nggih apa to? Anu yo sakjane iki arep tak nggih nyewa HP. Iya, nyewa HP. Lah HP-mu nang ndi lho apa rusak? Lho HP ku sing tak yo ijik, tapi ki aku pengen nyewa HP iki. HP iPhone karepku yo. Walah, iPhone. Arep tak nggih anu. Buka bersama acara kayak reuni ngono lho kok. Reuni zaman SMP. Kuwi enek undangane. Makane aku pengen nyewa iPhone kuwi. Kok iso iki yo nganggo iPhone barang. Alas butuh digawa iso ra iso pokoke digawa dek jero tas engko bisa ditentang-tentang ngene yo dibutuh kancaku ki mang. Walah ceritane ki arep mbok pamer ngono to. Ben alumnimu ngerti lek anu awakmu HP-ne ya iPhone ngono to gaya-gaya ceritane. Ya engko tak sili anu, aku bar dikirimi mantuku sing akeh kae ndek manglah ki. Tapi rasa ngomong-ngomong lek tak sili dhuwit iki ning kowe lek ra kowe ya ora tak sili yo. Mergo kowe kan bestiku. Ya yo ki. Ya wis no yo, suwun ya yo. Engko ndang tak balik nih pokoknya ya. Alah, tuwek menyek iPhone barang ndak iso yo WA tok ngono elek ro status wong yo baper. Ngalah yo pusing aku ngene iki duit arisan yo randang metu. Arep tinggal tuku jajan bodong ngene iki toples karo tak isi apa terusan.
Lah yo ngene iki piye aku barang yo bingung ngene iki. Terus kadung dhek aku ya pesen anu gamis. Terus apa yo nang tak go bayar ngene iki. Jajan barang lah aku rong duwe belas yo. Mbuh kengko toplesku tak iseni apa lek sampe ditarisan gak metu mbuh. Tak iseni kerupuk apa rengginang tok ngono ae aku. Kok piye ngene iki? Jane sing urung bayar ki jane sapa to yo? Mosok yo ora ndek perasaan blas ngene iki lho. Sing butuh wong akeh ning ngenteni wong kuwi tok. Dene iki sing urung bayar ki sakjane kurang sitok lho yo. Tapi ki urung didum, pokoke iki lek urung kabeh bayar ngono urung didum. Mbuh wong sitok nyerimpet wong akeh ngene iki wayahe butuh duit. Terus kadung pesen jajan yang ndi aku ngene iki paketanku barang wayahe teko paketan jajan terus apa tak mbayar ngene iki yo jaga nek koyo ngono bak nek koyo ngene lah yo apa diparani nang mae ya yo ayo yo diparani berkuap kok tuman ben taun ngono kuwi yang repot nih wong akeh ayo no yo aku semangat ngene iki demi duit pokoknya semangat demi duit tidak awake dhewe ayo yo awakmu wis oleh THR kok urung kanggone yo wiji walah THR sangka yu wiji aku wis oleh yu. Oleh apa yu ngono isine yu? Isine ki anu gula 3 kilo, terus karo rotine kongguan yu. Kongguan segede kae sing toples gede kae sing larang kae. Terus apa nih ya koyoke minyak barang kok kae akeh kok sak ruwes segede. Aku kok urung oleh ya yu. Nyapa ya kok aku urung duwe ya. Padahal aku lek blonjo ya mesti nang kono yu nang tokone. Lah aku blonjo ki nang kono ki kadang ya sampe entek jutaan lho yu. Masa awakmu wis oleh lah aku urung oleh THR blas. Loh, lah masa awakmu urung oleh? Lah awakmu ki blonjo rono ki cash apa utang? Sajane kok entek akeh men. Yo olehku blonjo ki yo sik njupuk dhisik yo, ora langsung cash. Duit kok ngendi dienggo cash. Ngono kae aku yo njupuk dhisik, masih entek akeh ngono kae aku yo njupuk dhisik. Iki yo urung tak bayar aku sik ngenteni kiriman saka anakku kowe. Alah, lah kowe ki utang kok njaluk pengen dikek THR ki yo aneh to. Yo disaur sik utange, lagi oleh THR. Lah aku kan blonjo rono selalu cash ora tau utang-utang ngono kuwi, makane aku oleh THR akeh. Walah, lek ben oleh THR ki disaur dhisik to yo utangku. Lah piye wong utangku wis piro aku ya wis lali aku karepku ngenteni kirimane anakku iki ya wis no yo ben ora oleh THR ya wis aku ora iso kaya elek nyaur iki